Mbak, info utang sing dibayar matur suwun. Enak apa ora, Mbak? Matane. Piye to? Enak wong teko mbok mata-matane. Umpama enak lho kowe para yo gelem. Lah rumangsane iki apa bange mbahmu? Lah nek mbahku ndek bang lah aku ora golek info. Makane wis dadi wong lanang kerja. Lah aku kerja apa tak pamerne kowe? Kowe iki wong lanang kudu berjuang. Lah rumangsamu aku lho yo berjuang. Wong kowe iki berjuangnya belum tentu dadi tujuan, tak omongno. Lah tarah rong petuk dalane. Kowe ngerti gak? Tapi apa? Ilmu manuk. Manuk iya duwe ilmu to tiba. Manukmu kuwi lek esuk subuh kae ngejak tangi, masih ora ditangekne. Lah kowe kok ngerti? Kulino nginceng iki. Mergone nyapa? Kuwi ngejak kowe subuhan le, dek bar kuwi kerja sing mempeng. Aku iki teko utang ora bahas kerja. Kok jalukamu klemah-klemah oleh duit ngono. Lah nek enek apa ora ya seneng. Bamput. Kowe ngerti gak pesugihan iki? Arep dadi babi ngepet kuwi lho kudu dadi babi dhisik. Lah nyapa bahas pesugihan barang. Lah kok teko ndi-ndi gladrah. Lah kok kowe penak men klemah-klemah oleh duit, Cuk. Lah rumangsamu apa bange mbahmu? Kerja ampre ben iso nyalutang. Bobol tenan kowe iki. Lho kok jaran salah nggon lah ku teko.